Biasane karo Bagong, lha iki Bagonge nanti. Bagong menawa Bagong iku ya keturu, iki wulan-wulane poso Bagong ngerti dhewe. Kae nang guriki ketake. Lele. Kang Gareng, Pak Gundul. Piye, Kang? Dul, kepiye? Aku terlambat Kang Gareng. Wis ora apa-apa, Kang. Tapi nganu kok Kang Gareng. Jare Pak Gundul, aku nganu Kang Gareng kon marahi. Ya ngene lho, Kang ya. Awake dhewe kan kanca. Aku iki kan ya ibarate butuh bab agama. Lah mulai saka iku ya aku sithik-sithik kudu diarake ngono. Niate poso piye? Ngono lho, Gong. Bagong, dalem Kang Gareng. Ya diwarahi to, Gong. Siap Kang Gareng, tapi aku yo ora patek pinter-pinter tenanan. Tapi nek aku nek ngene iku yo iso Kang Gareng. Lah iya, tinimbang aku ndalu wong kuwe, Gong. Ngono lho, Dul. Iya ngono. Wis ngene iki Gareng. Aku yo sinau karo Bagong. Aku ya sinau karo Ki Gareng. Engko nek ketemu ya sinau karo sapa wae sing luwih pinter. Aku iku ya ape sinau kono ya isin. Tinimbang iki kancane dhewe wis padha iso, aku ya kepengin melu iso ngono. Muga-muga Gusti Kang Kuwasa kersa nampa tobatku, kersa nampa lan ngapunten sedaya dosa-dosaku. Ngono Ki Gareng. Ya wis tak amini Pak Gundul. Amin, Dul. Ya, Kang. Kang Gareng. Iya, Kang. Ayo Dul belajar. Ayo, Kang. Ki Gareng, aku arep belajar dhisik karo Pak Gun. Karo Bagong. Yes, dongakno aku istiqomah ya Ki Gareng. Aku rong rumangsa wis tuwa, ape nanti meneh nek ora sinau ya sapan meneh. Ngono. Ayo, Kang.